Wis ngono jebule palu ngono. Ono dhewe. Wah, malah. Wong kok gunane es Pak. Bocor malah lo iso. Sapi kok gila karo kletong yo. Wedok jak menakne es bocor kok malah mulek kayak ngangkat tondo kaya goblok kira karuan. Hah, Beh wong kok muring ya salah. Nek gentar bekas ngoreh jambu tak kerjani ae lah wong kok salah go muring nesu aku salahnya terus. Tak sogok karo iki ae kok matuke. Nah, iki wong sik pas munggah terus tak cenek nih. Aduh. aduh. Mangklek gitu ondo ti anu malah ambruk aduh. Aduh. Oh ya ampun. Aduh. Apa kapan nih? Kudu ndelek iki ben ra ketahuan. Lah wonge tiba tenan to, rasakno. Tapi kok aku kurang marem yo. Ya ayo iki ae.